tresno tulus nadyan ning bubuk asmara yen liwat aku kelingan gobok kae biyen tak ngoleren neng cagak kepak tulisan warna
Asmara pun ditembangke kali Mbak Nobi. Yo suarane diman-eman diwet-wet nek perlu nyirik karo panganan sing iso ngrusak swara. Nyirik bangsane sikil papat kuwi aja dipangan. Ya to bangsane meja, kursi. Iso ngrusakke pita suara tenan. Swara iki nek penyanyi iki larang regane. Ana artis rupane rambut jaji ning suarane ngedap-edapi larang regane. Wis rupane ayu suarane apik, saya larang kuwi. Yo, contone Vanessa Angel. Ning wis almarhumah terus. Ha iya kuwi. Oh nek kuwi larang sekabehane terus. Niku wau gubuk asmara sakniki podang kuninge. Nah. Dibawani ora harus kok iki sing mundhut ki sing kang kagungan dalem di streaming arep meng nang iki tekan Jawa lho iki iki wong Jawa buka ning ngono lho ana wayangan iki weh iki rombongane Sena Nugroho apa ya monggo nadyan wujud temong paksi najan wujude ning manuk akeh wong seneng golek isi podang jengkar ibu bunga ing atiku
delik aku rek. Aku njur kelingan jaman semono iki. Piye, Truk? Aku jaman semono duwe penabuh. Ya kuwi Suwargi Kang Saru. Yo Kang Saru ki biyen maune ming Gambang. Aku tak bunang. Yo bunango Kang. Bunang. Barang bonang. Aku tak nyekel demung. Yo nyekel demung Kang. Aku tak dadi ketua rombongan. Yo dadi yo Kang. Kuwi wah majune kanca-kanca biyen yo ana Mas Mesno Pak Saripin kuwi biyen ya mergo Kang Saru kuwi ora tak ilang-ilangke. Nyekel demung dhek. Gareng dhek iki nyekel balungan tak gaweke tabuh sing anu terus. Piye? Tabuh sing mantep atos ngono kuwi. Supaya gendelengane demung kuwi mantep dirungokke. Tak rungokke kok mak tang ting barang tak toleh oh tabuh peking nggo demung. Iki rombongan iki kaya-kayane arep tiru-tiru ayake doang. Eneng sing arep tiru-tiru iki. Lho kuwi tenan. Ora gawe-gawe aku. Kang Saru tak toleh kok lho. Bubar kok tak takoni. Iki tabuh peking kok nggo demung. Asing enteng e. Waduh. Tak goleke gaweke tabuh men mantep malah milih sing enteng. Pantes kok demung kok tang teng ora mantep suarane tak toleh ya ki mau tabuh peking nggo demung. Apa bengi iki ketempelan Kang Saru apa ya? Wes ora. Matur sembah nuwun. Lah niku wau podang kuning kali gubuk asmara sampun. Niki enten pundutan malih. Mas Rianto Karang Kemiri nyuwun lagu Grojokan Banyuwangi. Tulisane grojokan kok. Saking gedene banyu dadi grojokan ora grajak. Nyuwun pambiyantunipun Ibu sapa ya? Bu Warni riyen mboten napa-napa. Aku isih arep menikmati suarane karo kanca-kanca kuwi.
Matur nuwun. Wah, Gerajakan Banyuwangi Kang Gareng. Ya suarane diman-eman, Mbak, aja aja dientek-entekke. Oleh wong penyanyi ki swara ki larang regane. Nek mau nyirik bangsa sikil papat, nek saiki nyirik daging mentah. Nggih. Dikurangi aja kok nyirik ngono, dikurangi. Ya kala-kala ya mentah ya arep tengah mati. Tegese kaya bangsane sate ngono kae lho, kan ora patek mateng. Lah niku nek kepepet mawon kok Mas Petru. Oh, nek kepepet. Nggih. Monggo kepepet terus. Wah, mboten dados napa. Wong karang ya aku wis sakyaine iki wis ora patek. Ora patek kaya ngono ki ora tak reges to. Yo. Gerajakan Banyuwangi sampun. Saiki campur sari didhuthuk reng. Ya, tutuk. Ayo campur sarine didhuthuk metu langgame, nganggo orgen, nganggo keyboard. Ya. Menono pergantian swasana. Ha iya. Dadi penabuh ki gamelan ya iso, nganggo campur sari ya iso. Wah. Kudu mumpuni pokoke. Dadi kepepeteng maju, iki sing eneng ora ana. Oh sing kae pindah ngene ya iso nabuh ngono. Dadi wong ki kudu mumpuni. Sing kae ora ana sing nyekel, sing kene pindah rono ya iso nuthuk. Nek iso ki sing ngendang ya iso ndemung, sing ndemung ya iso ngendang, sing ndang iso nyaron ya iso ya ngono kuwi. Ming ora ana sing sak ngegong kok ya kacau. Wah, wis. Aku ki arep muni iki aku ora duwe tanggung jawab. Ya yes, pokoke ya wis ki mau tak kurting wektu kon bubar jam 4, jam 3 tak bubarke. Tak kei kurtingan. Yo. Tembangno lagu Geblek Wates Kulon Progo. Ha kuwi. Suwe ra tau ditembangke. Saplek ana pandemi iki arang-arang campur sarian. Mongko wong saiki karo sing jenenge pandemi wis durang gumun reng. Ayo. Anggere arep bodho mesti PPKM. Aduh, tutup kuwi. Bar ya ora ana. Wah, ya mbuh kuwi. Monggo.
Wis sak musim lebih biyangane iki ora nembang kok. Lah mergane apa? Lah kena musibah kok. Sing kuwasa iki nek mengenai pacoban iki wis ora kurang-kurang. Ha sikile nek paku ae. Kuwi iki ora musibah, ora cobane sing kuwasa rek pancen bojomu ku le mlaku matane yak-yakan. Oh, Bagong. Matur sembah nuwun. Wis komplit dasar ya wis. Iki pundutan terakhir iki. Nyuwun jaranan pegon. Nah, iki saking kanca kula Mas Abidin. Zaman sekolah iki ya sak kelas. Dhek IPS aku ya IPS. Padha-padha lulusan SPG Muhammadiyah kono kuwi Kang Gareng. Oh, lah kowe ora dadi guru? Ora, aku dadi wong. Matur sembah nuwun. Jaran pegon iki. Ayo, 56. Kok 56.
Ayo. Oh, baleni. Iki setane rung teko soalnya.